Tapi pas anu kayak awak ra penak Mas. Rong minggu ra penak. Ruwes kabeh Mas. Gimana ya? Mari. Mari. Anjing ngangkat bantal kan ndak enak dene. Ini ngangkat ngene. Tapi kok ngomongnya ya bengi anu golek dong suruh. Wah, kuwi bengi karepku tak golekne ndelalah. Enggak oleh urung roh gone. Dalah. Akhirnya esuk wae meruput terima golek dong suruh. Dong suruh tolong golekno. Golekne langsung digodhogno. Langsung Mas. Langsung Mas. Dengan spontan ya. Bekas sih langsung ya kayak kalah kayak wong sulapan ya. Jadi bekas sih lembut ngono ki. Duh. Hilangnya aku ngono. Mar kuwi sore enak Pak. Sore iki sekedok enak. Bareng ngono sore tambahin neh. Esuke tak tambahin neh. Bene esuk tak tambahin. Langsung sempurna langsung. Nah, terus pun Saderenge nglajengaken mirsani video sak jangkepipun